wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, kados pundi pawartosipun? Mugi-mugi tetep sehat lan tetep patuhi protokol saking pemerintah. Nggih, dinten menika para siswa badhe sinau ngenani bab 3 nggih menika pawarta. Para siswa nate to ningali berita wonten TV, Instagram utawa radio. Biasane beritane kados to kebanjiran, kebakaran utawa sanes-sanesipun. Lah, pawarta menika basa Indonesiane nggih menipun berita. Kompetensi dasar saking pawarta nggih menika 3.3 memahami isi teks berita, 4.3 menulis dan membacakan teks berita. Ing materi pawarta menika wonten 3 pertemuan nggih menika. Pertemuan setunggal, peserta didik mampu mengidentifikasi struktur dan kaidah pawarta. Peserta didik mampu menganalisis unsur-unsur teks pawarta. Pertemuan kalih, peserta didik mampu menyampaikan pokok-pokok pawarta secara lisan maupun tulisan. Pertemuan 3, peserta didik mampu membuat teks pawarta secara lisan maupun tulisan. Lan peserta didik mampu menyajikan teks pawarta secara lisan maupun tulisan. Lan pertemuan kaping 4 nggih menika ulangan harian pawarta. Sasampunipun menapa to pangertosane pawarta? Pawarta kedadosan saking tembung warta, tegese warta yaiku kabar. Pawarta yaiku informasi utawa kabar anyar ngenani sawijining bab lan kedadean kang lagi wae ana. Pawarta kang becik nduweni sifat faktual, aktual, wigati lan narik kawigaten. Sarana kanggo ngabarake pawarta bisa dikabarake lumantar media cetak, elektronik, lan saka gunemane wong siji marang liyane. Saka media cetak, pawarta kapacak ana ing ariwarti lan kalawarti. Ariwarti yaiku layang kabar kang kacithak saben dina. Contone yaiku koran. Kalawarti yaiku layang kabar kang kacithak kala mangsa. Contone yaiku majalah. Pawarta saka media elektronik. Pawarta saka media elektronik bisa kagiyarake ana ing TV, radio, lan internet. Jenis pawarta wonten 3 nggih menika pawarta dadakan, pawarta dinan, lan pawarta crita. Pawarta dadakan nggih menika pawarta kang wektu lan panggonan kedadeane ora kena dipesthekake. Tuladhane kacelakaan motor mabur, banjir, kebakaran, lan liya-liyane. Keloro, pawarta dinan. Pawarta dinan yaiku pawarta kang wektu lan panggonan kedadeane wis dimangerteni sadurunge. Tuladhane pembukaan sekolah anyar, kunjungan presiden ing Batang, lan liya-liyane. Lan kaping 3 nggih menika pawarta crita. Pawarta crita yaiku pawarta kang ora dibatasi dening wektu lan panggonan. Nggambarake objek kang nengsemake. Pawarta iki diwedharake mung kanggo hiburan utawa selingan. Tuladhane cerita objek wisata lan cerita bab kesenengan utawa hobi. Perangan pawarta.
Perangan pawarta wonten gangsal inggih menika sesirah, ringkesan, isi pawarta, gambar lan sumber. Sesirah menika kadosta judul ingkang menarik. Ringkesan menika yaiku ukara kang gambarake ringkesane isi pawarta. Biasane ditulis kandel ing sak ngisore sesirah. Isi pawarta yaiku ukara-ukara kang njlentrehake prastawa ngenani apa, ana ngendi, lan kapan kedadiane iku dumadi. Gambar yaiku perangan pawarta kang nuduhake kaya ngapa kedadian prastawa kanthi kasat mata. Ing media cetak bisa awujud foto lan ing media elektronik awujud video. Sumber yaiku mujudake pawongan kang menehi keterangan utawa komentar marang dumadine prastawa iku. Sumber bisa mujudake saksi, tumrap kedadian utawa pihak kang duweni kewajiban kanggo nuntasake kedadian. Pokok-pokok isi pawarta utawa 5W+1H. W kaping pisan nggih menika what. What menika apa kedadian sing diwartakake. Kaping kalih nggih menika who, sapa sing ana ing sajroning kedadian iku. When, kapan kedadian iku. Where, ing ngendi kedadian iku. Why, kenapa bisa kedadian kaya mengkono. Lan how, kepriye kedadiane. Menika wonten tulodo teks pawarta. Monggo para siswa bisa nyimak lan diwaca pawarta sing judule Kepleset Siswa SMP Tiwas. Monggo dipun waca riyin. Nggih, sasampunipun diwaca para siswa badhe njlentrehake perangan pawarta menika ingkang klebu sesirah nggih menika Kepleset Siswa SMP Tiwas. Ingkang klebu ringkesan nggih menika sakngisore sesirah inggih menika Evi 15 tahun salah satunggaling siswi SMP Negeri Tangen Sragen Rabu 13 April antawis jam 10 tiwas. Lah sing klebu isine pawarta nggih menika sing ana kapan kedadiane, ana ngendi lan kepiye kedadiane. Nggih menika sasampunipun dawah ing wewengkon air terjun Cumukjati, Kecamatan Jenawi, warga dusun Bagu Proderan Grobogan punika dawah ing wewengkon air terjun ingkang inggilipun 20 meter. Sasampunipun kepleset ing watu-watu ingkang wonten nginggil air terjun. Satemah piyambakipun nandang wawu awrat ing perangan sirah lan badanipun. Lah isi pawarta menika nyeritakake secara detail menapa kedadian sing ana ing kono. Sabanjure wonten gambar. Menika wonten gambar, bisa gambar tanggon kedadiane utawa bisa panggan gambar kepiye kondisi TKP ing kono. Banjur menika sumber utawa salah setunggaling saksi utawa bisa saking masyarakat utawa saking kepolisian. Nah, sumber wonten mriki nggih menika saking kepolisian. Wonten ukara manut keterangan ingkang dipun kempalaken saking kepolisian kalian kancanipun sami lelenggahan ing pinggir kali urutipun air terjun. Nggih menika. Sabanjure unsur-unsur pawarta 5W+1H. Lah, sapa to mau sing tiwas kecelakaan? Nggih menika Evi SMP siswa SMP Negeri Tangen. Nah, kapan to kedadiane? 13 April antawisipun tabuh 10. Lah ning ndi to? Air terjun Cumukjati Jenawi. Kenapa kok iso kecelakaan? Wekdal melangkah nyabrang lepen sukunipun kepleset. Lah apa cerita ning kono? Evi siswa SMP Negeri Tangen tiwas amargi kepleset. Lan kepiye kondisine Evi nyebrang lepen sainggilin air terjun. Evi kepleset lan dawah, Evi kanyut ngantos air terjun lan Evi tiwas. Nggih,
mawon Bu Evi njlentrehake babagan materi pawarta. Sasampunipun para siswa gladen ngenani unsur-unsur pawarta lan struktur pawarta ingkang sampun Bu Evi share wonten tim lan saking wali kelas. Monggo dipun gladen soalipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.